Gak masalah. Piye Bojone Mbak? sampean cemburu. Oh, enggak Masku ning kene iki kerja dadi pembantu rumah tangga. Oh, jogo apa? Joko kiri ya. Wah enak, kira piro? 100. Nyambut gawe serabutan. Majikane cerai wae atuh pira pamintani, Pak. Turune bengi paling kok jam 2 jam setengah 3 turune. Tapi misalnya masih iku metu enek sing genteni gelem apa ora? Majikane kira. Piye? Nek masih metu enek sing genteni kira-kira gelem apa ora? Aduh, yo. Delok majikane. Wis di Hong Kong po di Indonesia. Wis ning Hong Kong, wakeh iki 3. Bisane jek urip kabeh. Sampeyan enggak kana majikan ya. Sampeyan. Lah kok bisa nih kok iso bisa urip terus piye enggak? Maksudnya majikane kok kano? Yo, loihang. Oh. Makane Lah ngono aku. nek pancene masih sampean metu ya kan. Ben digenteni bocah-bocah. Nek pengen ketemu mbek majikane iso tak toto. Oh, Masku yo oleh majikan dhisik baru iso oleh majikan dhisik baru ngelebok liyane ngono sih. Ya wis, ya gak apa-apa ya digolek dhisik bae enek sing Ya lan kan iki rencanane nggih Yunlong ngono kaya ni. Yunlong Tin Sui wae. Wake asline. Pinginane aku nang ndi yo sing nang kebon mburi ya. Asli ya macul opo kabeh. Sing penting kan kudu bisa nih kan kontrak Mas 2 tahun ngono. Lho nek ya nek koyo gitu kan artine ngene lho, masih kan wis duwe rekod finish ping 3 ya kan. Sakjane wingi ya nek iso pas DN duwe rekod iku kudune gawe SIM. Iki mbek majikane kan rencanane digeno SIM tapi janjar wae atuh bener-bener Mas. Gak apa-apa. Dibetahno sampai entuk SIM. Kok nek wis entuk SIM, kate becetat. Yang penting SIM-e wis cak nyantol. Dadi mrene meneh wis iso dadi sopir, bayarane wis ciamik. Ngerti sih aku. Jadi majikane kan bahasanya kurang iso, jane kan iso diciplak, tapi ya bayarannya gini bisa jadi orang 5 itu ya Masku. Ya lumayan sih. Gini. Nek menurut aku itu kan 1.000 to, Mbak. Wong lanang mlebu sing resmi lo ya, sekali lagi resmi kan. Sekali lagi gak gampang wong iso resmi. Makanya cerewet iku wis aku gak ngerti yo sampean ngomong wis 3 kontrak kan 6 tahun. Harus kudune wis mergane golek majikan angel Mas lek wong lanang, angel tenan. Api ini iki bolak-balik aku golek majikan iki gak entuk. Terus entuk nyeneni Joko wong lanang Joko buntung sikile Masku koyane ndak kagak. Mari terus koyone apik ya lek kate metu ngono majikan kan apik-apik to. Iki kiri kan tuwek kabeh. Dadi jan nyasat gak oleh turu Masku. Anjani kiri iki. Lu cinta karo kirike timbangane pembantune ya. Dikaneni jarene aku iki kudu bosmu iki kiri iki. Jadi loh enggak, memang aku dulu pernah juga kirike malah 100 Mbak nang Yunlong. Pertama kali cuman nggak tak samperin karena orang bekerja di situ itu hanya bertahan sekitar 2 bulan 3 bulan, makane asu liar saeret-eret to Mbak. Direbokno kerangkeng kabeh. Jadi tapi yo daripada kayak nek penggawean, aku duwe kandidat arek pisane jek urip sampai tanggal 22. Jadi nek enek kan misalnya interview lah sampean duwe sing jaga mbah iku mang sembarang kalir, pokoke nek sampean nenek sing duwe kenalan iku yo pastilah sampean kenalno pastilah ono lah. Gak masalah sih. Iki wis dileboni sing jaga mbah iki bulan 9 kae aku. Oh. Masku kan tarasan bulan 9 kae. Wah, akeh kenalane sampean. Wong sugih-sugih berarti. Mergane nang sing kan omah desa tapi kan Gede-gede. Iki kan maksudnya di kabeh omahe dia 1 2 3 hubungan terus sebelah ono kan ada yang itu masih Masku omahe kan 5. Bayi 5 ya rame sing langsung loro mau liu siji ono kolam renang terus di pasawan siji di nehno
omahku siji. Yo di omah iki omah kampung kan cara wong di dasane dhewe di desa tapi gak kudo tapi yo jadi lumayan suki lah. Cuman yo iku mau penggaweane Mas. Ya jenenge wong sugih mesti yo mesti cerewet. Gak gelem kelangan duit. Cuma rumah yang penting kok mau sakrona sampai sini Mas tas tapi jelek ditulur ning cedek ini sing sore Mas ngono. Lek ada bitulur jan kali rentenan. Yo, pinter-pintere masih. Pinter-pintere masih duwe blendrang, duwe kompor, delik-delikno ya apa carane. Roti sedia wong ngono. Kaplokan. Terus yo majikan iki piye yo lek nang aku nang wong kabeh ngono koyo api-api tapi nang pembantu jane hakpo aja nek wong iki dengeran. Yo. Hakpo. Ya. Foto trio. Gini Mbak, bagi aku sekali lagi karena memang aku gak ngerti ya gumbulane sopo. Nek gumbulan ambek aku wis mesti duwe SIM iku. Asli majikane sakjane ngomong bolak-balik Lah. Aku iki wis tuwek. Kon bakal kon iki sing nongkon sing iso nyupir kon bakal lain kali lek kon wis pinter wis apa lepok tak gawekno SIM. Duh. Lah, makanya karena masih sampean gak kenal aku. Sik kenal aku oleh setahun wis oleh SIM. Eman, sekali lagi eman munggah pangkate wong lanang-lanang iki ya nek wis mlebu ngono, wong aku biyen yo meh dijeng. Aku wis dijeng tapi gak approve. Dijeng yo ben dadi terus digolek-golekno SIM, soalnya mobilnya telu wonge loro. Wong kan males. Jadi bayar parkir males apa meneh ngeterno bapake wis tuwek iso di lewatno wong dek iso turu leha-leha. Bayar 4.000 5.000 seneng mereka wong Hongkong nek wong wis sugih. Makanya sekarang gini, menurutku nggak usah metu, menurutku ya. Dipahamkan terus nek preine dinopo ya, kon kerja ketemu ambek aku, ngobrol ambek aku. Nek iso hari biasa takjak nanggone takjak rungokno sik aku ngomong Mbak, takjak nanggone transport departemen karo kursusan mau nggawa mobil. Nek dhewe wis tetep kan kudu gawe kursus gitu loh, kudu gawe kursus. Nah nang kono kan dia belajar ngomong, kok belajar tes ujian ya kan, nglebokno brosur bayar kalau nggak salah 600 atau 900 untuk daftar ujian, dijajal kan gitu. Kalau cacak menang cacak, artinya kan apa ya, jenenge ngadu nasib kan, mosok ngene-ngene terus gak kepingin munggah pangkat gitu loh. Aku Bambung ya pingin munggah pangkat jadi makelar, jadi sales, terus gua akhirnya jadi presiden kan ngono to Mbak. Presiden ketoprak kan ngono. Aku manggone nang kos BB Mbak. Iya, bojoku gak gelem pindah antara Wancai karo kos BB. Wis sing tinggone cidek-cidek kuno, muter-muter gak kos BB, Wancai kos BB. Aku malah pingin manggon sing duwe so desa kono Mbak, sing omahe Wombo. Wah, iso bal-balan sembarang kali pinggir wale. Kira? Oh, sampean berarti terus oleh mulai ngono sampean. Ini apa? Sampean nek mulai kena kos-kosan pean. Ora, ya wis aku nang omahku, kerjane YouTube-an ae. Ya konten. Sampeyan delok channelku Sandro Jabrik. Wong ganteng sak. Iya, Mbak. Lah sampean ro nomorku tuku endi coba? Aku sing ngekek iki koncoku. Arek Bantul kono. Lah sampean manggon nang ndi iki? Aku Saikom. Wah, seneng aku, Mbak. Munggah mendhuwur nang ngone apa? Sunset Peak lho. Apa? Pengosan. Oh ya, lewat pengosan kono. Ngono ya kena. Pengosan roncang kemudian di omahku. Aku nang ngone kuburan dhuwur iki tau lewat iku enek wong nangis kok. Kuburan ndi?
kan nek enek nang Saikung sing ibaratnya tengah-tengah iku kan enek gang to. Omahe wong gede kan. Mau walbu terus munggah mentok kan, iku munggah gunung dhuwur neh kan. Nah, sebelah kanan iku enek makam kan. Makame wong kono. Ngerti. Lah iku kan sebelah, iku kan biasanya lek lari aku sampai tekan di Pengosan gunung balik ngono. Nah, aku yo nek teko ngisor makame kiri jalan. Nek teko dhuwur makame kanan jalan. Nang kono tak goleki suarane wong nangis. Bareng aku kejeduk apa patokan kan. Pas senterku ya rada mendrip-mendrip. Lho lah kok patokane wong mati. Waduh kuburan iki. Baliknya ya dhewe aku medun munggahe wis sore jam 1 sampai kuno sore golek matahari terbenam dhewe aku terus bareng ngono mau medun jam 8:30 kait medun kok Saikung terus mlaku senterku ambek apa jenenge HP tak apa jenenge ngarepno mengarep kan moro-moro kok ngeblur gambare. Terus karo suarane wong nangis iku ngeblur tak goleki nang ndi suarane. Sopo iki ngejak guyon iki tak. Pakai kuburan kene iki sak nyetan cari gula mlaku nyetan ya teko Jaya iki. Sak nyetan mulai Pengosan sampai nang nyetan kene kan kuburan tok Mas. Betul. Iku di pertalan Jenglang sih ku kuburan tok. Bengi-bengi jam 11 Mas ku kiri tahu ya tungguan ning kono. Wong pati jauh. Reti ning ndi to. Aku yo gak ono. Mas ku kudu. Terus Mencari kuburan ini. tak paranane masih sampai nang Saikung kok nomere kan wis enek tak sesek. Sampean parani ning kene kan iki kan di sebelah Pengosan itu kan yo arah Indonesia ya. Lanang. Lanang ya di anu Joko Babi ku puwe enak sangat. Oh, ya wis. Joko ini. Lho, lah sampean manggone nang ndi? Masku jejeng langsung aku fase ku pick up ya. Wah, keren. Tak parani. Jadi iso dipethuki yo masih sampean iki. Ada iso masku yo iso dipethuki cuma yo dari yo biar pada nyebut gawe yo aku kan yo aku mek kudu obat dadi ini enggak masalah pas aku mungkin pas aku ngono dak tepak aku rumah yo iso pethuki nek kadang-kadang ya jam. Oh, ya enggak. Yo nang pas. Masih sampean kan angon barang kon. Masih sampean kan angon juga dong. Angon kiri kan yo orang mesti anu yo kadang-kadang nek tepak angon Joko mbok niki oleh moro ngono. Oh, keren. Yo oleh. Keren oleh moro. Kak mesti no mamasku kadang-kadang yo resik-resik nang omah kono nang omah kini ngono. Ya kok Saikung aku pengin dolen aku golek kanca wong akeh. Pengenane aku nang daerah Sungwan lanang ya kan. Lanang ternyata ya majikane iku gay. Jadi majikane gay. Sampeyan ngerti enggak? Gay. Lesbian ya. Homo lanang padha lanang. Jadi lah iki majikane Mas kuwi wedok padha wedok. Ndak. Mas kuwi tapi wis tuwek saiki ngono. Mungkin yo saiki wis ora konco-koncoan lah. Cuman jan Mas kuwi sebenarnya yo aja seneng wedok padha wedok mungkin biyen. Ya enggak apa-apa. Masih sampean kok nyedhiki dheke kan oke to. Ya masih sampean kok nyedheki dheke oke. Wis Mbak Bu itu nyedheki sang ijen piye to sing yo ora apa-apa, Mbak. Lumayan. Hah? Lumayan ombo bondone akeh kok dikeki mari mangkane dirabi gek disenengno gak apa-apa dadi kacung wis marangno diombeni endrem apa racun tikus kan beres to. Ajar-ajarane wong rusak iki, Mbak. Makane aku kok moro-moro kaget. Enek wong wedok, enek neh wong lanang tak telepon. Oke Mas, mari. Soale mari ngeterno arek. Apa ganti majikan, terus ditolong servis.
Marono medical, ada tangan, jumatan, guys, umat ino itu. Ono ceritanya. Aku udah mau isu siapa sulis aku. Ibu jadi sama ini sih siapa sih Mbak Yuni. Bojoku Yuli. Aku tuh Yuni. Yuni ku konco plek. Konco nggak konten YouTube. Tapi oke lah, saya itu nggak tahu memang sih. Soalnya kan nenek sih. Menai lah ya. Share gue bau. Lah iya, makanya nek iso libur hari biasa lagi nek dek iso nyetir kan majikannya seneng ku nyekel tangan kan ya lumayan di servis titik. Oke, benro rasanya mau lanang ku enak banget kan. Yo gak apa-apa kan Cik. Benro rasanya masih sampai kan ya tua. Lah iya Cik, oke Cik. Terus jadi kadang-kadang nih ben uteknya gak budrek ngono lho Mbak. Soalnya kan gak akeh wong lanang. Wong lanang nang kene kan longkong. Dan begitu enek kesempatan iki aja di gua. Kalau aku gitu. Mau saya kiki Mas ku jadi dijembrok nang pembantu wedok kok sampe piye to. Gak apa-apa, mangane sing diservis majikane, aja pembantune wedok, majikane servis. Masuk iki wonge utuh. Kan itu nah. Ya gak apa-apa, kok nek ketemu aku tak ajari belok-belok sithik kan gak apa-apa. Lho sampeyan guyu domongi. Urip iku nek lempeng terus iku ya ora enak. Ya kadang mangkane oleh rezeki gara-gara iku ya kan. Nah ngomong gara-garane kan iku wonge kan apik, wonge putun, wonge gak menggok ya akhirnya oleh rezeki. Lah wis mari oleh rezeki kun kudune mikir neh apa meneh ya iki kurang tambah ngono ditambahi ngono. Bukan apa meneh iku maksudnya kemampuan iki diunggahno ngono lho. Apa meneh iso nyopir. Lah kan kok mesti kongkon ngeter-ngeterno akhirnya kok sing ngejeng asu ambek sing ngurus-ngurusi liyane golek liyane lanang neh moro kan ngono. Dadine iso sak geng kok. Kan jenenge Mas pembantu iki selalu diurusi ngono iki. Nah, makane Sekian. iya masih sampean kok gak sampean cekoki lho. Ngono lho. Makane gua ngomong ambek aku tak cekokane, tak kandhanane. Sima aku ket ben dikongkon njupuk simo. Soale kok nek wis kadung njupuk sih, Mbak. Melok wong maneh wis pegel aku melok wong. Aku melok bojo ae. Melok wong pegel wis. Ya aku kerja dhewe nang omah. Aku duwe kemampuan kok. Lho, Mbak. Ya. Oke, makanya Bos. Ya, aku moro oleh yo, ngene sampean barang oleh yo. Moro ngene sampean oleh yo. Loh, gak masalah. Nah, ya wis. Gak masalah. Tak parani, saiko aku sowan nang kon dolen paling seneng, Mbak. Oke. Oh, gak dino minggu aku kan. Yo, aku gak seneng dolen dino minggu rowame bules. Terus kalau duit partai mang. Yo, gak apa-apa. Sampean golek duit. Aku morone dino biasa. Enak sepi, gak mumet. Oke? Matur Mbak nuwun, Mbak. Sehat selalu. Salam kanggo Mas e. Yo, waalaikumsalam. Ya buat teman-teman sekali lagi akses laki-laki yang bekerja di Hong Kong itu selalu ada yang membawa. Ini kebetulan adalah adiknya, adik yang membawa abangnya. Ada di siang abangnya nelfon saya nanti. Tapi mudah-mudahan nanti bisa kita ketemu sama abangnya dan kita bisa ngobrol, kita kontenin bagaimana cowok yang bisa masuk ke Hong Kong. Oke, sehat selalu buat kalian semuanya. Stay tune in my video and see you the next video. Bye-bye. I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid.